nang donya. Jebul malah tumindak mung larani atiku. Petani. Pateni apa petani tumone akeh. Pira-pira tumone akeh. Tak petani sik lagi tak pateni. Ateni. Pateni. Jekang Mas. Dipateni kok Tapi lewat tembang to. Tembang apa? lho. Piye to bocah pinter besok dadi dokter. Tumpakane asik. Dong tung dong tung. Dong tung dong tung. Tung tung. Ya. Alah. Dong tung dong tung. Tung dong tung. Tung tung. Dong tung dong tung. Oh wis. Pun Mas. Olarine pun pejah kok. Apa cek urip ta? Wilujeng dalu Mas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Mas Yudo. Oke, sugeng dalu alhamdulillah. Dalu punika saged kepanggih kalian panjenengan. Nggih. Wonten ing desa Teluk Wetan yang pada malam hari ini mengadakan sedekah bumi. Tepuk tangan untuk warga Teluk Wetan. Nggih. Dan Alhamdulillah yo Mas. Oke. Kelakon tenan sing diantu-antu wis lumaku, Nggih. sing dianti-anti wis lumadi. Kados pundi Mas pawertosanipun? Alhamdulillah sehat walafiat. Nggih. Saking Ngawi kalau mau jam 5 Jam gangsal. dugi mriki setengah 9 langsung jujuk wonten ing balai desa ingkang jawedenge Pesik. Kok apa-apa urung-urung kok wis ngrembug WC. Wah jan tenan tapi saestu hebat luar biasa apresiasi untuk perangkat desa wonten ing desa Teluk Wetan. Apresiasi ngono dos pundi? Apresiasinya panitianipun terampil terengginas tur ya cepet. Dasar tempat transit atau balai desanya juga hebat. Nggih sayange mung sitok niku. Napa? Jedinge renek ciduke niku lho. Panitiane perangkate tenan nih Mas yo, elok bergas ya Mas. Bergas Anggone ngrumati awake dhewe saestu. Wah, acara dalu punika mboten mungkin luwe. Amarga disponsori kalian seblak Mbak Sum niku ngarep niku. Saking cekak-cekete saking bergase. Nggih, Iya toh. Wedang sing dijempake nggih. urung nganti diombe wis dikukuti meneh. Maksudnya dikukuti golekno sing anyar Nah, Mas. iya. Wah luar biasa menika awan-awan ning pinggir sumur wong sak Teluk Wetan panjang umur. Awan-awan ning pinggir kali wong sak Teluk Wetan banyak rejeki. Awan-awan ngombe es teh wong sak Teluk Wetan duwike akeh. Awan-awan mangan nanas wong sak Teluk Wetan utange lunas. Amin. Wamine banter ke mekare joweru mesti jelas.
Ketara angger bathuke nglengong-lengong ini mesti wah jan luar biasa. Nggih. Sedekah bumi menika agenda tahunan sampun dipun aturaken mataun-taun kalian warga masyarakat wonten ing Teluk Wetan. Nggih, sangat meriah, Mas. Sangat meriah. Kula niku nek karo warga Teluk Wetan iki pun apal sanget, Mas. Lho, sampean karo warga mriki pun akrab. Akrab kabeh. Desa Teluk Wetan itu terdiri dari 3 RW. Dari 3 RW. Nggih. 3 RW 25 RT. Jumlah penduduk 11.000, rondone 800. Alah. Kok ya iso tekan rondo kok ya apal men iki lho. Alah kula sensus kok kula cateti setunggal-setunggal lang Pak Kepala Desa Pak Inggine. Kanca plek Pak Budi Santoso. Pak Inggi karo jenenge kanca plek. Alah Pak Budi Santoso pun pirsa piyaine te panjenengan. Ampun, lah jenengan pun pirsa dereng. Alah, apal kula kalih Pak. Jajal sing ngendi Pak jajal? Budi Santoso pokok angger wonge ireng. Ditanggap apik-apik malah kelokke ireng iki piye Boten kok. maksude anune niku lho cat rumahnya Oh, itu iya. hitam. Niku nggih daleme Pak Budi Santoso. Lah jenengan pirsa ora welek gawe wonten Budi Pak jajal. Budi Santoso masa boten pirsa. Lah, Ja- ayo kowe nek iki. Lho. Kanca kula kersane anu riyen. Kok sik tak urus sik sampean. Sinten? Jarene ngendikane kanca plek. Kanca plek. Kanca kuwentel. Kanca kentel. Karo susu kental manis iki luwih kental Luwih sampean. kentel niku. Jajal sing ngendi Pak biyen? Budi Santoso niku piyayine ingkang ha niku lho. Ndi? Niki lho. Ha, Nah, ngeten Mas. Ora aruh. ora jenenganmu mriki wonten rencange mboten? Dewi. Sing ditekoki aku, ora usah omong kowe. Kula piyambakan. Oh, piyambakan. Jelalah menika kala wau napa saderenge budal sampun dipun WA kalian panjenenganipun Bapak Inggi. Nggih. Jelalah kula WA mboten gadah kula bales WC. Dah. Menika WA yo WA to. kula bales WA, Mas Yudo sampean ampun piyambak. Tulung digawakno dagelan supaya desa ana ing Teluk Wetan ki aman lan damai. Oh. Lah menika kula gawakno dagelan sing rupane kaya cok bakal. Lah menika. Ora, kon gawake dagelan amrih damai tentram. Tentram. Lah iki gawake dagelan apa gawake tumbal? Rencana mungkin nek mboten aman sing dipendem nggih niki. Kowe melu usul to, masa kok iso lho. Lak lho tok ae. Usul piye ngomong urung kok ancaman. Rokok njaluk jatah, mangan njaluk imbuh, meneng wae. Apa apik ngono kuwi? Lah sampean apa apik? Jak omong ket mau madhep rono, mbok madhep rene. Jenenge dalang ki yo ngadep debok. Ora mungkin kok dalang kon madhep rene iki lho. Berarti yo dalang umum. Loh. Dalang yo gawe sing gak umum. Contone? Yo madhep rene. Oh ngono. Lah temane oh. Sik ta. Men kreatif. Adat budaya tinggarane para wali lho Mas. Tinggarane para leluhur sing wis surut ing kasedan jati sing kudu diuri-uri. Bener. Dalang ki ngudal piwulang. Nggih. Piwulang sing becik ayo dienggo, sing elek ditinggalne. Nek wis madhep rono kuwi adalah pakem utawa paugeran seorang dalang kuwi mesti ngadep debok, ngadep kelir. Pakem tetep digawe ya apik, Mas. Ya. Ning awake dhewe sebagai generasi penerus itu berbicara tentang modern, ya ta? Alah rupamu kaya cepuk. Ayo. Bicara masalah modern ki lho, wong iki ngomong modern ki disesuaikne karo wajah. Nah. Lah nek sing ngomong aku sapa ya sing ngomong, "Oh Mas Yudo dasar wonge ganteng kulite putih, ya ampun baguse. Wong kok gantenge kaya ngono ya ampun." Ato. Lah nek aku ora bagus, Kalau potonganmu kaya blekok moncrot ngono kok. tapi kan manis. Ayo mbok ditakokne karo warga masyarakat kene. Lah monggo, Lho silakan kowe jajal. aku takok apa? Ya di masyarakat sebagai dewan juri, masyarakat sebagai tim penilai. Mas Kumet ganteng napa elek? Kru. Survei membuktikan. Loh. Kok iso cengengesan ki lho? Lagi muni piye? Muni elekne lho. Balenane to. Anu takokno neh, Mas. Alah, kowe dhewe kok takok dhewe duwe cangkem kok iso. Anu. Kula elek napa ganteng? Nah, Elek. Elek no. Lho. Kudune ki adat saben wong nek onek kelek ki nesu. elek Utawa nesu. piye? Lah kok Kok malah elek kok bangga. Aku gak nesu, Mas. Lah kok ngono? Lho bojoku dhewe ngomong aku elek kok. Berarti aku wis gak gumun. Mas Yudo ganteng napa elek? Lho, ganteng krungu pra kupingmu.
Enek sing arep ngomong ganteng karo elek dadine ora. Wong kok iso Dadine masyarakat sing hebat kaya ngene iki patut untuk diacungi jempol, Mas. Nggih. Ora kaya daerah nggonmu. Ngapa to, Pak? Alah karo tangga do ora gelem nyopo, karo dulur do ora gelem akur. Beda karo kene. Tanggane tuku kulkas, atine panas. Tanggane tuku gelang, atine melang-melang. Tanggane tuku kalung, atine bingung. Tanggane tuku ceret. Mencret. Heeh. Kuwi. Kok apal daerah nggon aku ki kok apal to? Lah aku ki apal lho, kula kan suwe to manggok ning nggo celangap. Manggok ning celangap. Kali dicuk. Nggon aku pancen Daerah nggonmu. ketoke apik ning apik njaba, Mas. Masyarakat nggonmu itu terlalu terkontaminasi dengan kehidupan di ibu kota. Iya. Paling tidak kalau kita hidup di warga masyarakat ini, yang kita butuhkan itu keguyup kerukunan, Mas. Betul. Iya toh. Kegotong royongan. Gotong royongan mulane kanggo masyarakat kene kabeh muga-muga tak dongakno sehat wal afiat Allahumma. Bocah-bocah sing cilik-cilik sing sekolah sing golek ngilmu tak dongakno pinter kabeh Allahumma. Nah, pinter kuncine wong sok mben iso moncer, iso golek dhuwit-dhuwite akeh ki mergo sranane dengan kepandaian, dengan ilmu pinter kuwi lho. Wong donga ora kulaan kok ndongakno ya sing lengkap. Mugi-mugi sedaya penonton ingkang rawuh Teluk Wetan mugi-mugi sugih. Banter aminku lho. Mugi-mugi sugih Allahumma. Mugi-mugi pinter Allahumma. Lah kok sugih karo pinter bengokane banter ndi mau? Banter sugih. Kok iso ngono? Ha iso no penting kok. Lho ya penting pinter to, Kaya Mas. pinter iku apa? Lho, dalang ki ya mergo pinter, dalang mergo sinau akhirnya ditanggap mergo kepinterane. Alah ora mesti wong pinter mesti sugih. Lho, iya to kok iso. Masuk to Pak nggih? Masuk. Wah, kowe ki aja. Wong pinter ki malah bahaya. Sampeyan ngerti? Apa? Kasus-kasus nang TV pembobolan ATM. Kayak wong pinter lho. Kayak nek gak pinter mesti kesetrum ndase. Kayak ora sugih-sugih. Ya gur ngono tok. Maksudnya kan mbah-mbah biyen ki wis menehi filosofi lewat tembang to. Tembang apa? Lho, piye to bocah pinter besok dadi dokter. Tumpakane motor helikopter. Gak penak wi. Enak lho. Wah, apa? Ora penak. Ora enak kok joget kowe. Ora penak kok melu joget ki lho. Lah dikendangi maneman. Para sepuh, para wimpune wis ngendika belajarlah sampai ke negeri Cina. Lah, kuwi lho rungono kupingmu. Kuncine wong alam dunya iku kudu pinter. Rak yo ngene to Mas Yudo? Betul. Belajarlah sampai Ke negeri Cina. lah kok kemajon sampean. Lah kok iso? Oh, teko Teluk Wetan nganggo Google Map kok. Kok teko Cina. Mas. Wes berat omongan karo SDM rendahi berat, Mas. Iki Kok pepatah atasono? mengatakan, kaya lagu-lagu mau ki artinya juga pepatah mengatakan. Lah bocah pinter besok Dadi dokter. berarti dokter kabeh pinter. Pinter Ora dokter. ora mesti. Lho iku ditapuk cangkemmu lho, dokter pinter kok iso. Ora kabeh dokter. Ih, bocah lambene kok iso. Ora kabeh. Iki lho. Dokter ki pinter. Ora kabeh. Iki lho. Isa ora kok. Gasar repot-repot. Lambe diodot-odot. Kok iso sampean ngengkeli mau Kamu piye? sudah menjatuhkan dan menyepelekan derajat seorang profesi dokter. Bukan berarti saya menyepelekan, tapi ada dasarnya ora kabeh dokter pinter. Lah kok iso? Lah nek dokter kabeh pinter mesti aku lagi periksa teko no, tensi ini. Ya nyatane aku teko, kenapa Mas? Lah nek ngerti nyapa rene aku. Dokter iku kudune ngerti. Aja kok terus nyepele wong diperiksa gur tul ndak apa-apa Pak. Lho wong ora kulaan mbok ditutul rata. Iya toh? Mas, walaupun cuma ditul-tul itu namanya diagnosa. Dokter sudah mampu menganalisa. Loromu ki apa ki wis ngerti mergo ditutul kuwi mang. Tul-tul loro kuwi mang. Keluargane dokter sampean. Ketoke kok bantu dokter ngeyel. Ora kok bantu, memang dokter kuwi tugasnya meriksa pasien. Saiki sampean sebagai koncoku lho ya. Oke. Aku ditul-tul gak apa-apa Mas. Sampean cukup dirawat di jalan. Ya. Lah aku yang nesu to Mas. Lah kok nesu lho? Loh, lah ya lah nek kayak nek truk liwat. Lah nek apa? Bongko no Mas. Dirawat kok nang dalan yo padha karo liyane, padha-padha mbayare kok. Mbok yo dirawat sing apik, dipasang infus bubuk. Sesuk mari dirawat nang dalan iki
kendaraan akeh kok. Ya ampun cah pekok. Ngene lho maksudnya rawat jalan ki nek ngrawat ki karo mlaku ngono lho. Apa iso? Masang impus piye? Amit, Pak. Amit. Ini ki wancine nguntil pal. Untal pil. Untal pil. Ora iso, Mas. Kudu awake dhewe di tempat ngono. Maksudnya rawat jalan sing dikarepne doktere, kowe rawat jalan. Nggih. Kowe ki ora nginep. Loh, pancen gak keluarga, Mas. Nek keluarga aku nginep. Kenale ora kok kon nginep. Ngrawate ki lho karo mlaku. Ora iso. Kok nak masang impus piye? Perawatnya terus riwari ngono berarti. Nanti ya pasien kayak mau. Kok gak penak. Ora dikon nginep. Lah yo dudu keluarga. Nek keluarga aku nginep yo. Ala tukang son ora nek kabel lecet ta? Nggih apa to, Mas? Lagi apa? Tak nyetrum cangkemmu lho. Dijak omongan kok ora paham-paham to kowe ki omongan. Ora ngerti dhewe doktere kok. Paling ngono dirawat di jalan, Mas. Heh. Sampean ini Bapak seneng makan kambing ya? Iya, Dok. Ndak boleh, Mas, karena kambing itu mengandung kolesterol. Betul. Ya bener, apa yang dikatakan dokter sudah pas, tepat dan betul. Kambing itu mengandung kolesterol, akhirnya darah tinggi. Ngono cah pekok. Lagi musuhku tambah loro, Ji. Ro. Loh, kok aku iso? ya bener wong biasane ya kayak ngono ya Mas Ya Yudo. betul. Heeh. Kambing itu mengandung kolesterol. Mas, sampean ini SSN loh. Alah. Dalam Se. berdasarkan kuliah loh. Ya. Lah kok terima kambing mengandung kolesterol kok gitu. Lah karena ya ngono Benar ngendikane. Mulai tahun 1 sampai saiki. Apa? Kambing itu mengandung cempe, Mas. Ora enek kambing kok mengandung kolesterol ki gak enek. Oh. Mosok kolesterolnya lanang apa wedok? Yo ora enek. Oh iya. Se. Kambing mengandung kolesterol. Ora salah. Lah kambing mengandung Yo cempe to, Mas. Ini gak lanang ya wedok ndi ngene kale. ora mungkin kok kambing harus kolesterol. Ora enek to. Iya, iya. Kolesterolnya lah. Sing dikarepne Pak Dokter, manusia itu beda dengan hewan. Kalau manusia itu terlalu banyak makan daging, itu akhirnya stroke. Nggak bisa jalan. Asam urat. Tapi kalau hewan Hewan enggak apa-apa. nggak apa-apa, justru harus makan daging. Hewan itu pemakan segalanya. Oh. Contohnya kayak macan. Iya. Roh macan. Macan ke? Roh. Roh. Lah kan makan daging, sehat, kuat, makan daging, tapi nek menungso kakean daging, stroke. Macan ke ya stroke, Mas. Macan kok stroke. Macan ke malah parah bendino mangan daging ki. Lah kok iso ki? Mlakune wis berangkang lho, Mas. Mlakune wis kadang. Oh, berarti Rek, macan kae iki mlaku brangkang mergo Kolesterol ke dilongkas asam urat, Dik. Mas. Mas Iksan isu tak WA. Apa? Mas dalam game pun aku. ya asli. Wong kaya nuwun sewu lho Mas Iksan nggih. Pripun? Wong omongan celemang-celemong, awakmu ki mung rakitang sethithik. Omong tembung sak tembung ki mbok sing mengandung unsur ilmiah. Ah. Lah sampean Paling ora awake dhewe sedekah bumi piye supaya warga masyarakat iki guyub rukun dongane ndongakno sing apik. Kok iso macan kakean daging terus kaya kena asam urat ini ra. lan kene iki jane ndongakno sing apik nanggap dagelan apa kiai kok. Oh nanggap dagelan yo ngene iki. Lah kok iso ngeyel ae. Masih seorang dagelan awake dhewe bleger seorang dagelan. Tapi tembung saklimah rakitang omongan apapun awake dhewe kan ndonga sing apik kanggo para penonton. Ngono lho, Pri. Kok iso pri? Ah jenenge kan Supri. Kita omongno ora. Suruh yuda iki. Apa? Jenenge asline kan Yit to iki. Masyarakat bagaimana kelihatan bisa kompak, desa sini supaya maju, kuwi kudune dikapakne. Ngono Ya lho. ya dileh. Maju Bu. Maju. Enggak begitu, Mas Ewe ninggali apa kanggo warga kene ngono lho. Lho, ninggali apa? Lho awake dhewe iki engko arep-arep disangoni ninggali lho. Awake dhewe iki butuh. Enggak masyarakatnya ben piye ngono lho. Ya ben ngene wae. Alah. Ngomongan ra. Delok to wis padha kompak madhep rene kabeh ya wis to, Mas. Minimal walaupun sepatah dua patah kata awakmu kan wis pirsa to panjenengane Pak Inggi. Dereng.
Wong mau wis mangan sate kebon tak rong piring kok urung ki lho. Oh iya. Pak Budi Santoso. Pak Budi Santoso. Piyaine sing lho. Nggih, Sing piye? sing kuning. Ditanggap kok, Mas. Aku ya sing jujur ning ngomong. Ya jujur wis sarut dan Pak, iki kok ireng. Aja ngelokne lho. Siapa sing ngelak? Pak Budi kae ketok ireng mergo ora kesorotan lampu. Tapi nek kesorotan lampu, Piye, Mas? yo kuwileng-kileng ngono. Malah gilap ngono. Pak Budi Santoso. Nggih. Asma Kinarya Japa. Japa. Budi. Budi. Bu. Bu. Bukti cinta kepada warga masyarakat Teluk Wetan dibuktikan pada malam hari ini untuk memberikan hiburan kepada warga masyarakat pagelaran wayang kulit. Tepuk tangan Teluk Wetan. Bu. Di mana bumiku pijak, di situ langitku junjung, jiwa raga dan semuanya demi pembangunan desa Teluk Wetan. Weh, Ye. hebat. Loh, kok ye gitu? San. Sandarane mung telu, Mas. Napa niku? Siji agama, budaya lan negara. Agamane dilaksanakan, negarane ya ditaati, budayane ya dilakukan. Yo penis. San. Nggih. To. Tata tentrem warga masyarakat Teluk Wetan yang diutamakan pokok warga masyarakate guyub rukun ayem tentrem mulya lan tinata. So. Sapa ngerti engko bar mudhun ditambahi sangune. Alah. Iya ora. Gak mungkin. Kok iso kowe ngelokne gak mungkin iki lho. Aku lho nerjemahno inggih daerah nggonku apik ngene iki medhun aku disangoni 2 yuta. Aku ya daerah kono. Lah nek inggih kene. Kene medit-medit. Ora bareng ngelokne kowe aja ngono kowe macem-macem karo Pak Inggih rumah sakmu nek iso kaya bagus-bagus dhewe lah Pak Inggih mbok lolokne kaya nek Pak Inggih nesu terus kowe kaya ngapa? Ngomong gelik selae kok renek. Ayo kowe menerjemahkan saiki sapa njajal iso apa ora? Lho. Apa kuwi? Nggawa kerepekan iki lho. Donga. Nasikun. Kok iso nasikun sapa? Lah iki aku ngerti-ngerti lagi teko, Mas. Lho. Lah iki opo gak berarti iku tak waca kok lagu. Lah iki kene apa-apane ngono. Biasane gandeng biru apa abang ning ramah Ora masalah awake wis ditanggap ki wis matur nuwun. Sapa ngerti taun ngarep. Lho, Sok nangkap kene. nanggap orkes. Nyu pepala. Nanggap awake dhewe. Nggih. Wong kok iso Menghibur masyarakat Teluk Wetan, Mas. Heeh. Lagi anu nyun sewu, nggihku gedhe no. Apane? Apane? Nggonmu ya cilik ngono kuwi lho kok njaluk gedhe. Iki lho. Pengen gedhe ya slendhiki. Malah ngeluh kok ya. Wong kok iso menghibur Bapak Ibu warga masyarakat yang hadir pada malam hari ini. Betul. Paling ora nggih pripun Mas? Kene agamane ya kenthel. Nggih. Sadurunge ngono ki muka Dimas sing apik, sing becik. Napa saged to Mas? Lho, lho, Mas lho, wong lho, potongane lho. kaya pentol korek ngono kok. Kon muka Dimas ki lho muka Dimas sing kaya ngapa? Ora ngerti ceritane ya, Pak. Ora ngerti ning gal dawa kae ya. Lah, Piye njajal? gak tahu sing ndi, Pak. Ya karo kesedulurmu lanang lho. Lali aku. Neng Segal Dawa jaman kowe karo Yon lho. Enggak. Ayo jak jajal nek iso muka Dimas sing apik. Kene lho dicopot ben rada kaya kiai tenan. Bocah kok iso. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lah ya bocah cak pentil kok suarane kaya ngono. Gedhem ora Umum, apike ra. Iya lah. Allah. Malah cengengesan iki lho. Lah aku kudu Kabeh memperhatikan lho. Warga masyarakat iki kabeh delok to. Ha. ayo betul kok iso kompak. Lah cengengesan ra. Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Wayangan ora pengajian iki, wayangan. Sholatu wassalam Wala Iki wayangan ya ora pengajian wayangan. Jarene kon pengajian muka Dimas sik. Sing apik becine dienggo iki. Apa?
Blakone dingkung kok. Karepku ben padha kancamu sitoke kene Pak. Oh iya kan. Sapa toke jenenge kene? Alah lali ya. Kaya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. menghayati. Lah ngopo kok sing apik mimik wajah ya sing apik muka dimah kok karo meram-merem jane ngopo? Menghayati perang. Oh, menghayati. Perang. Salatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin. Nyapa kok nangis? Wong awake dhewe sewanrone iki kon menghibur, ora malah sedih. Masyarakat ben gembira ki piye kok malah nangis? Ngopo Kok malah sing apik sing teko sing wijak Enek masalah apa? Keluargamu piye? Ora apa-apa keluargaku ora apa-apa. Dulur-dulurmu enek masalah. Aman ora apa-apa dulur. kok uanganmu apik to, Mas? Alhamdulillah ra apa-apa. Anakmu sehat. Sehat Lah, kamu. Rumah ngopo kok- tangga beres ya. Beres kabeh. Mbok rasah nangis, mbok rasah nangis. Ditanggap larang-larang bayar lunas tekan kene gur nangis sing ngopo? Ora nangis piye pikiran to, Pak? Alah aku paling paham, aku paling nyapa nangis. Lah piye sikilku mbok ideki lho, aku gak ngideki lho, aku ora ngideki. Aku ora ngideki lho. apik. Paling Panggunge ya jembar. paling kuwi arep banyol kuwi paling. Ora. Paling. Ora kuwe. Ah ya. Paling aku nangis apa lho sikilku mbok ideki lho, aku ado lho, aku ado lho. Lah kowe ora ngrasakno. Au. Nyapa lho, wong mbok sing bergas kaya aku kene lho, mata jelalatan. Kowe ora ngrasakne we. Nyapa? Ndasku ki lho umut. Lah ngopo lho? Wong Mas Yuda nggo blangkon ya Aku apik. ora apa-apa lho, aku ora apa-apa. Apik. Tane. Iki jelas positif fresh care iki. Ora kelaku. Ora ada jajal to Mas, ceken jane kene apane iso nesu karepe dhewe iki piye? Wong ora enek apa-apa. Lah iya, jajal kon nyambuk kono. Jajal ndang lho, ora enek apa-apa lho, ha. Oh, Ora apa ta? Ora mampu ta? Aleman. Ora mampu delok ta? Hah, ora mampu. Ora mampu. Ora mampu. Lah iya gak mampu. Nah, diagem sing apik, diagem sing apik. Lentik kuping ora. Kil, diagem sing apik ini ra iso. Piye? Apa neh, enek apa meneh omong ngerti kok. Sambutan mewakili Bapak Inggi. Para bapak-bapak, Bapakmu kok akeh emeng iki lho. Anak arisan apa piye kowe iki? ibu-ibu, Ibu makane nek ngemik piye? Mbok sedot sitak-sitak ngono. Aku mbayangne. Wong kok iso. saya di sini. Wis seru, sing arane ning alun-alun ya sapa? Iki ning Teluk Wetan balik desa. Malam ini Sing arane awan ya sapa? Anggere nek lampune ngene iki bengi. Goblok. pun Lho. Lah dinteni apik-apik malah empun iki Pak. iso nesu iki kok. Renek benere belas kok. Aku tak menyanyi kanggo masyarakat. Apa iso nyanyi kowe? Lho nguyoi segara. Nguyai. Yai kok nguyok. Nguyai segara. Nguyai Jajal segara. dites nek nyata-nyata iso nyanyi. Slendro, Mas. Weh. Slendro saiki bos campur sari debagong. Ngopo meneh? Gak men semangat, Mas. Oh iya. Nah, kurang semangat, gorene tak ben saya semangat gorene. Mau silek ya? Ya percaya. Ayo ndang kowe arep apa? Memberikan sesuatu dengan masyarakat apa? Musik juga ada. Niku slendro nggih. Slendro iki. Oke, bon. Saploke pedhot karo kono ya ngerti gamelan ya. Mas. Ngerti gamelan. Piye to? Aku ya lagi ngerti iki ya. Bon, cukup. Aminar, Mas. Kowe iki kok celalaknya apa wis teko slendro bareng Ayo ngono. enek gawean ngono tok. Kibote dibuka, kibote. Kibate. Volume naikkan. Alah. Gowo apa ya? Wis mak. Coba. Bagaikan Enak elok. rahwana
Sinta. Kamu kuncinya apa, Mas? Duka. Loh. Masih kunci nada itu apa? Kunci iki judulnya apa mau? Enek wong puisi takok. Nyanyi. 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 Iki mau judulnya lagunya apa? Aminer iki Aminor. Duka judulnya Mansur S. Oh, Mansur S. Kuncine? Kuncine A minor. Oh, nak ngene iki Apal kuncine aku. A minor. A minor. Nak lagu Mawar Hitam ke kuncine apa, Mas? Mawar hitam paling G ya kena. Oh, nak kuncine Mawar biru, mawar biru. Mawar biru C. Oh, lah Kuncine nak. C. Nak kuncine Bojo Galak. Ya pasrah ngono. Kok pasrah piye lho kuncine bojo galak. Bojo galak anggere awake dhewe menenge ra sida galak, Mas. Sapa sing digalaki? Tekon deng. Kau Balik awak. Akbar. Iya toh malah dan anu pertama Mari aku cah pondok aku kudu adat. Mas. Pondok apa, Mas? Bersalin. Kau bagaikan rahwana Lulusanmu noto ya. Sinta dari tangan Sri kapan kau Lah. Rama. Ngono lho. Rama. Ngono. Nyapa ta? wekku dhewe Ngabape dhewe kok pangkling. Iya, heeh. Susi kelaminnya biru. Alah. Nyapa kok Susi kelaminnya biru? Apa bar dicet? kok dicat gitu. Ngene lho, kursi pelaminan biru. Ora kok Susi kelaminnya biru. Per ketapuk opo? Salahnya kok nyanyi dagelan no. Wong kok iso nyanyi ya sing iso-iso wae lah Sing mumpung iso. disiapi mbak-mbak kaya ngene iki. Merayu dong. Akan ada mbak-mbak presiden. Betul. Ini namanya Mbak siapa? Tolong mic-nya dipegang. Ini belum bawa mic. Pegang. Setrum iki setrum. Jangan tuh nanti kesetrum, ketut sandasnya. Iki mau fresh care apa tuh kok? Ora apa-apa. Manjing. Minyak telon. Dinane kagak ngene. Iki selamat aku gondrong. Lagi mondol kok mulak. Wong kok iso. Wilujeng dalu, Mbak. Wilujeng dalu, Om. Namanya Mbak siapa yang ini kok baru sekali ini kelihatannya kita berjumpa. Baru lahir niki. Baru lahir. Cih. Pantesan urung patek tukul. Baru lahir. Baru lahir kalau di tempat saya namanya Bayek. Di sini apa ya? Yo. Lah piye manuk piye ngono kae kok iso. Biji kene kok ya. Namanya siapa tadi? Cih, dari tepangan Nggih. Abdullah Adinda Putri. Adinda Putri. Niki enten sing bojone niki mboten? Niki. Ora enek. Mboten enten. Los ya. Los awak dhewe los Ya Mbak ngono, Adinda Mas. Putri kae nuwun sewu ya Mas ya. Heeh. Iki nek cara kendaraan, Nggih. iki nek cara kendaraan Yamaha. Yamaha. Artinya yang mau harap antri. Saking Yamaha. apike sing mau antri. Yang mau harap antri. Beda nek karo sampean, Mbak. Sampean asmane Namanya apa gitu pakai namanya? Namanya pakai mic. Piye? Nggih, sugeng dalu, Om. Dalu. Nggih, kula Teko asmane Mas, asmane teko. Oh, Umi. Umi Padilatin. Umi. Umi Pati Ratu. Iki nek cara kendaraan ya Mas. ya. Kendaraan apa? Wonge kan kuru ngene iki. Kuru, Nah, Pak? kuru. Wong kuru ki umure dawa nyawane awet. Kok iso lho, Pak? Soalnya nyawane anggere dijabut nyantol ning igo-igo lho kuwi. Terus balik nah. Ibarat kendaraan ini adalah Suzuki. Suzuki. Suka-suka kaum laki-laki. Yudai sae. Pri tak tapuk lho pri. Dado. Lho kowe prapri. Ki Suzuki. Suzuki. Ki susu. Suka-suka kaum laki-laki. Laki-laki. Beda kalau yang di tengah. Ini Namanya Mbak siapa? Coba namanya Mbak siapa? Wah. Batuknya yang ada selambunya itu. Gorden. Gorden.
Mbak siapa? Tanya saya. Iya, iya, iya. Nama saya Vita Maharani. Oh, Vita Maharani. Iya. Jelas kalau ini Kalau ibarat sepeda motor. sepeda motor Honda. Honda. Hobinya nongkrongin duda. Telaten. Senengane iki duda-duda, Mas. Senengane Nek karo judo telaten. Bulan senang Iya. bisa memuaskan kaum Adam. Ora takok statusnya. Status. Alhamdulillah saya masih sama saya kemarin. Duh, apa kuwi? Apa maksudnya? Statusnya apa? Statusnya pengen ngerti? Alah Olah, kowe mesti ngapeli aku terus. ora. Alah, enggak suka aku. Nah, aku kan statusku kan aku masih lajang. Ah. Iya masih lajang. Iki statusnya Enggak. iki statusnya DPO. Apa kuwi? Daftar pencarian orang. Iki lho Rupan. Nanti ditulis ning kono emang ya iki. Apa iki kene residivis. Lajang ya? Ya, lajang. Kalau saya itu janda. Oh, janda. Iya. Alah, Gimana? janda-janda juga enggak apa-apa. Janda sudah suwe, sudah. Kok sudah suwe piye lho? Sudah lama gitu. Sing suwe apa nih? Berarti menjandanya itu udah lama. Oh, tak tua kok. Oh karo wedok iso galak men. Walaupun janda, walaupun rondo kita kan nggak masalah. Ya, Karena nggak kan masalah. ada lagunya. Piye to, Pak? Piye? Jaring aku rondo, rono rene akeh sing godho. Jaring aku Joko, sing disejo bakal teko. Jaring aku perawan, rasane enak ra karuan. Perawan rondo padha wae, sing penting enek. Anune. Alah. Apa kowe iki kok iso? Anune sapa? Ngene sapa? Alah. Tiba nganggur. Ora. Anu geser. Sebelah. Iki pendiam nak iki kita ya. Pendiam. Pendiam. Namanya siapa, Mbak? 大家晚上好，我是丫丫。 Oh,我只是我真傻。Paham enggak? Sindene sama nenek kancane STY. Apa STY iki apa? Kowe ngerti ora? Sintayong. Kowe ngerti ora sinden sing sebelah iki? Kenapa? Kamu kan enggak tahu toh? Mbak, Dia enggak. itu adalah CEO yang menyamar. Wow. Tidak mungkin. PT Laguna bergerak dalam giok hijau. Kalau begitu, izinkan aku untuk menanyainya. Berdiri ya men cetok men cetok. Berdiri. Ngadeg oleh Duk. Lah iki wis ngadeg lho Mas, iki wis ngadeg kok mbok kon ngadeg lagi to Mas. Iya, aku sih ngatekan. Apa nih? Apa nih? Yang sehat, Mas. Silakan kamu tanya. Namanya? 我是个演员， Mudeng iki. Lo yang tahu lo. 不是的，不明白。 Kalau lagi gue 我跟 saya. 你说一下吗？ Nggak apa-apa. 我跟你说一下吧。谢谢。完事了，来信了吗？来，两个。为什么谢谢？老奶你了，为什么你说谢谢？回应了，goblok. Apa omong apa? Ora enek basa Cina. Hauti baca upluk. Ora enek. Tak tahu kumpul Cina. Aku suwe melok Takono tak terjemahne. Kau hilang lah. 为什么？风hilang lah. 我不知道，我不认识你啊，你是谁呀？ Jenengmu ki lho sapa? Jenengmu ki sapa? Dah. Mas Basile. 你是谁呀？ Komet. 哦，后面，认识你很高兴啊。 Piye jadi? Omahmu ndi ngono. Bojonegoro, Mbak. 哦，来自在波士顿高楼吗？ Iya. 啊，对啊， Eh, 我是破译哪里人呢？ Oke. Wingke wis mangan ngono. Wingke wis mangan, tekoki lho wingke wis mangan 你 ngono. 吃饭了吗？ Hah? 你吃饭了吗？ Kowe wis mangan ngono. Gung. 还有，为什么还没吃饭？这个 Mangan gelem kuwi maksudnya kuwi. Kuwi mangan gelem ngono lho. Terjemahane ngono. 你要不要？ Cara nak muni Cina tenane ngono. Tenane. Eh. Wow to bade sesit make. Tenane kok dawane. Sumpah yang goblok nang rakyat. Takono ning kamus, golekno kamus jalane bahasa tenane ki. Wow to bade seset mimine. Ngono. None eling aku. Yang terjela. Wow to seset mamadat mimine. 你觉得饿吗？你要吃饭？走走走走走走走米饭。 Cok. Dawane. Anggit kok ben jeding tak wong loro ne dadi cetha. Iki apa cara kendaraan nek kowe? Kendaraan. Heeh. Anu Nmax. Kok iso? Kok iso NMAX kendaraan terbaru lah NMAX iki. Gede ombo lho. Nmax bukan dari singkatannya. Lah, Apa nih? Kok ngarep ketok nyelirit. Heeh. Nggurin jepok gede.
Lah iki ngguri ya cilik lho. Oh, sampean ora ngerti nak ngajek kok. Masa? Lah aku lho bolak-balik. Geser, Mbak Diana. Mbak Sapa jeneng kelancang iku? Yang Aku ojo- bahasa Jawa, aku bahasa Jawa asmane. Bareng asma sinten di? Asmane wis mari karek watuke iki, asmane wis mari. Asmane wis mari karek watuke. Asmai nama. Tak kira apa? Namanya. Piye to? Namamu lo. Oh namaku. Ya. Nama Mika Murni. Sudah punya keluarga. Mosok Pak Mbaran duwe. Yang dia Apa pahami. lahir kok watu deh? Maksudnya keluarganya sudah bersuami Sudah atau bersuami? Belum. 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 Berarti masih single. Oh iya. Kebetulan Mas Kumet ini gedabel. Tuh. Double apa? Ya, anu koyok minton ya. Rumahnya mana? Saya. Ya. Rumahnya di rumah sana, enggak di bawah. Anu keterocoan ya? Ngomong kok iso muncrat. Perang-perang dino ki SPS-ku rada Kalau dilihat dari posturnya yang seperti ini, Ya. ini kalau sepeda motor karo kendaraan ini bukan sepeda motor, Pak, tapi lebih kepada mobil. mobil. Itu adalah mobil Isuzu Panther. Oh, apa kuwi, Mas? Sungguh-sungguh pantatnya bikin gemeter. Pantatnya. Pokoknya agar tiga pelakon dul. Ya ora. Pokoknya kayak poliponik. Kok poliponik lho. Bergetar. Nah ini yang terakhir ini ki sing ngatasi kowe sing karek iki diaturi jumeneng karo kowe. Motor apa sakmene iki? Alah ya. Kudu gelem ta ora oleh. Ban cincin ban silatan awake dhewe iki. Sapa no? aja nganti awake iki sapa sira sapa sirun kuwi lho aja nganti. Sapa sira sapa ingsun. Apa sira sapa ingsun? Monggo. Berdiri. Kose. Cara nak ngedeke sinden iku kudune sing apik kaya dangdut kae di MC ini sing apik sing kondang. Lah kebetulan Mas Kumet ini kan seorang MCK. Jadi istilahnya awakmu harus Rasa K. MC. ya MC tading. Iya. MC dangdut ah. Dangdut. Oke, baik saudaraku semuanya, supaya Teluk Wetan malam hari ini benar-benar bergoyang. Salam rindu tak akan layu. Salam sayang tak akan hilang. Ada salah Mas. satu pesinden yang sangat luar biasa, cow. Mas, guyune lho aja kakean. Guyune sithik ae. Aja akeh-akeh guyune. Kakean. Oke, baik saudaraku semuanya. Tak panggilin salah satu pesinden dari Jawa Tengah Indonesia. Ada siapa dia? Hadir dari kawasan Bloraco. Kaget aku. Akeh ya ababku. Jare kon sih. Ya maksudnya ki sedang-sedang saja, enggak lah. terlalu dawa, enggak terlalu ndek. Ngono lho, Mas. Habis kamu tidak mekas sih. Mekas untukmu pecah kowe iku. Baik saudaraku semuanya. Ada salah satu pesinden yang hadir dari kawasan Blora Jawa Tengah, cow. Tak panggilin bersama Kalijaga Kewedar. Yuk kita sambut spesial untuk Teluk Wetan. Wong kok iso. Wis anak-anak wis apa. Tuwek-tuwek barang cengengesan didelok anake isin. Piye? Yuk kayak ngapa? Oke. Ayo kaya kuwi. Seperti made in Kalijaga Kawadar. Kali Monggo, jaga Mas. kabar. Oke. Hari. We. Kaya dolanane anakku. Dolanane anakku nak batune pentek ya ngono iki. Aku rasane wong ndek ya. Tapi nek enek iki aku dadi kaya wong dhuwur.
Ngono wiwe jenenge ya pelecehan terhadap seorang wanita. Nyapa? Hargailah dan hormatilah seorang wanita. Hai Mas Komet, Hei Pak Yudo. kamu itu dilahirkan dari rahim seorang wanita adalah ibu. Kok roh? Lah lahir kon dine ra saka ibu kok Ya, goblokmu ki lho. Ya ke ibu tapi kan ibuku gak ngeden blas. Loh, kan melahirkan selama sangang sasi 10 desa kuwi 10 nek dino. sangang sasi 10 dina anggene ngandhut jabang bajul. Jabang bayi. Jabang bayi direwani topo broto nganti perang cakil. Iya. Sabil Sabil cakil. kotowane nyawa. Kok iso mok paido lho kowe iki. Ora aku mau Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kowe pejah. Aku ki mau mbayangne Mas Iksan. Apa panas to Mbak Kombo Oh, ya, sebul. Ijal, Mas. Ojal. Umpama apa Mas? Umpama kok Mbak Eni dadi karo aku. Heeh. Bayanganku ki siji. Apa? Umpama duwe anak telu ngono. Heeh. Wih, ndahne kak dientekno gerengan iki. Lho, Lah kok iso malah koyo piye? Lah mesti cuwil cilik. Dolan Koyo ditekke garangan. iya. Mas Komet, Nggih. ket mau tak rasa-rasano kok omonganmu iki lho kok trunyak men. Iki liyane iki lho mbok ajeni ora kaya ngono. Iki lho, liyane iki lho, tumpakane iki lho penak-penak lho aku lho. Kaya sakmono iki terusan motor apa? Ih, Ayo wis tak golekne montor to, Manak. iki wong lanang bener wong lanang, tapi lambemu iki kaya lambe wedok kowe iki. Kaya lambe wedok kowe iki. Lenjek kowe iki. tenan lecet tenan. Rasan-rasan. Iki sing anu kene kok marene. Lah kene yo golek batane. Lho Ora ngono ketara kuwi to lho, nek Mas. melecehkan sampean. Melecehkan banget lho. Aku iki padha-padha wanitane lho, Mbok. Apa mbok ece kaya ngono kaya sakit hatiku lho, Mas. Hati. Wah, lah ati kok serono. Nek bengi ati mlorot tekan kene kok iso. Wah, Oh iya bangetan. wekku yo yo ta. Lah Wong mlaku mbok wis wong sampe. rempeyek ning Oh, aja oh. diremet-remet. Apa? Ngenyak ya ngenyak ning aja banget-banget. Mbak Eni iki ya salah sawijine wanita lho. Rungokno. Sepet-sepet sawune entah diempet-empet kok ora betah. Lambe nek lambe wedok ya ngene iki. Ha, Man. Beli culek matamu kok. Sapa sing mlilip? Lah kuwi mitamu Lah ngene kuwi. lho kok kuwi. Tre mataku perang-perang dino ngene to. Mecicil. Heeh. Berhadapan dengan seorang wanita awake dhewe iki kaya dene kejugrukan Gunung Sari kalau beren segara madu ketemu karo Wanodyayu rupane mbranyak pasemone kulit kuning ngemu giring pengawak menjangan ketawang gaya mawa teja ngemu sudama mila datana momo kanggen Cinandra Pasuryane kurang candra luweh warna ibarat kaya widodari sing ngejo wantah ngono lho goblok Widodari kok gedabel. Lho kaya dibaleni lho lek ngece lho. Anu kuwi lho. ngece terus. Lho, Wong kuwi mbah arep dikaya ngapa? Nek jeneng karo sesandingan karo bojo kuwi diunggulne. Duh, aku ki omong apa eneke? Apa yang saya lihat ya ta? Ini real atau kenyataan? Betul. Wingi aku 350 apik, Mas. Wah, Terus rek ketapi lho. Mbak Eni, Pripun Mas Yudo? sing tak jali Ayo, tak. awakmu ya Mbak. kudu sing sabar ya. Ngadepi wong lanang Sakmene gala-gala iso. Alah. Aku diingin terus sakit gala-gala. ngadepi wong lanang sing kaya ngono iki kudu sabar ya Mbak Sabar Eni aku ya. sabar Mas. Oh Nadiano ngedibel ngene lho bendina yo nangkring ae lho cah kuwi. Loh, Heeh. lah pas anu Pas apa? pas gak sadar kae. Gak sadar kok bendina gendeng apa piye kowe iki? Lah doyane ya nak pas gak sadar ya, Mas. Mbok dirayu ta. Dadi nek iki ra sadar, gandeng karo aku iki ra sadar. Ora guyon. Ngantek duwe anak 15 sih gak sadar. Ora kowe. sadar. 15 sih jane metu ndi? Ongkur loro. Macem-macem tak idoni kapok. Wah, mau wis ngalah cangkem, Mas. Cangkeme melarat. Itu ora. mau Mas Yudo nyondro apik. Hmm. Cara sampean nyondro buene iki kaya apa, Mas? Aku lho. Ora Cara ada ya. iwak apa? Ngono. Lah. Ibarate. Sik iku mau liyane kendaraan aku apa sik ngono lho ben adil. Bodi ya lho, Oh. lho piye? Ya pi lho. Ken- Lho. Kendaraan ya Minti 69 lho. Gak iso minti bilang. Jadi selah suarane utuk. Saiki larang lho, Mas Wi. Wong kok Minti. Eni Wulandari la. Saiki enek larane to. Iya. Walah,
Kowe kudune mbayar sing wibawa to, Mas, mbayar sing wibawa kaya Mas Yuda ngene iki lek sawanget bocah tak idoni lho. Minggir ora kowe rek tak idoni kowe kok. Aku ndelok. Ora-ora niki wong lanange diketokno lanange ngono lho. Ya ta jare disilakno ngene lho. Sret. Nah. Dodo dibuka. Nget. Mlaku, Mas. Lah ngono sampean ra ngomongi. Ketok jangkrik, gagah. Lha iki dalang apa Kale gagah ngene iki lho, Mas. Mustikaning jagat Dyah Ayu Eni Wulandari la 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 la. Kados pundi Turun tok, Kang bentar. Mas? Sakureping langit sarumaing bumi. Ora ana wanita kang ndak tresnani kejaba mung sliramu Yayi Eni Wulandari. Panjenengan mriko saged ngloni Kang Mas. Ki tenan jare. Gedeng aku aja ngono kuwi lho Kang Mas. Kaya-kaya ning jagat ora ana papat ning donya ora ana lima. Kira ta? Kira. Ngono lho cara tak contoni kowe. Iki dicontoni. Saka kana. Iso ora? Coba. iki bakul wayang bareng ngene kene. Rama. Assalamualaikum. Lho. Tap Mas. Nun sewu Mas. Nun sewu Mas. Mandek sih Mas. Tap. Wis dicontoni kok. Kata-katane lho. Perkara toprak genek sing nanggap ya roh cangkemmu sing kaya ngono kuwi lho. Lah aku mau kon jerak semong. Aja doprakan aku ra iso, Mas. Kudu isa lho iki pamundhutane para bapak-bapak sapa kuwi lho jenenge. Bapak Santoso. Lah, kok iso lah Nah, Aku terus kata-katane iki. Yayi, aku sing teko Yayi. Aku sing teko Yayi. Lah, turi tok. Dumadine Candi Prambanan. Aku pokok Cari balon. Bandung Bondowoso. Iki doprak sing arang-arang tanggapan wis sinden tuwek. Mercah. wis aman. Tiangnya mboten enten ngalih nggon, Mas. Derek. Ijek ngono. Pak, koprok gendeng. Iki lho terus omongnya sok hapan. Ditang ah. Ora ana wong ayu kejaba sliramu wong ayu. Kados pundi Batang Mas? Pujane ngatiku. Sik. Batang Mas. Lah, mimpi ta kudune. Lah kudune piye? Kakang Mas. Wah. Kakang Mas ki nek bagus. Bagus. Aku. Elek. Kowe iki batang Mas. Batang Mas. Ora masalah, sepenting mambu. Ora ana wong wadon liya kejaba sliramu wong ayu. Ya kene aku arep pamit karo sliramu. Mangertenono aku Ora tugas ya, Bang. Kata-katane. Maksudnya kowe dikon apa? Aku mbah. Lho, kowe iki dadi sapa? Bandung. Lakone. Oh, Bandung gua Tangerang ki. Bandung Bondowoso. Sri Tanjung lho, kowe Sri Tanjung. Diutus Bupati Tumbaling Ah, Praja. Sri Tanjung Nah. Sido Peksa. Diutus Bupati Tumbaling Praja, Mas Ki Pelung Glung-glung, Blanet Belung-glung. Lho. Lah aku dadi apa? Kowe sida paksa. aku diutus marang sapa sih? Sinuwun. Sinuwun Sela Hadikrama supaya ngupadyana Supaya- tumbaling praja Mas 30 gumbala 13 minangka kanggo tetumbalaning praja mula kang saka kuwi Yayi ati-ati marang apa ta omong dhewe Mas. lah iki tak warahi ngene lho Met kok ana sunan lho iki Sunan lho. Tak kok nyatet. Aku diutus marang Sela Hadikrama ngupadi Mas Telung Glundung ana ing sajroning wana. Mula aku pamit ya Bang Ayu. Kang Mas. Iya. Sida paksa. Hmm. Pujane atiku wong kakus. Kakung. Kakus terus. maksudnya wong kakung sing bagus disingkat kakus Oh, singkatan. Mboten dados menapa panjenengan mbok menawi badhe napa nika ngupati tumbaling praja. Iya, Bang Ayu. Kang Mas. Kowe aja neko-neko. Boten. Jaga atimu. Setya setuju kang Iya. panjenengan. Wis ngono ya, Tanjung.
Tok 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 tok. Tanjung, Tanjung, hai Sri Tanjung. Tolong tok entar. Pasan semijet kowe ngrantrang nggonku krantu sliramu wong ayu. Gendak tak gerah cindas. Wonten gantos menapa panjenengan rawuh wonten kepatihan Sukodana. Mongko. Yo ing papan kene aku bakal ngetokke isi sing atiku yen sejatine mau mung samudanaku Sida Beksa ndak utusku padi tumbaling praja ning sejatine aku kepengin ketemu karo sliramu wong ayu. Panjenengan Iya. menika namung samudana. Samudana. Kancingen. Pangapunten Satine mangertenono Tanjung. Yen aku tresno banget karo sliramu Maradiake caketa marang aku bakal ndak pundhut garwa. Tok mekane tok tok tok. Kowe kudu manut Tanjung. Kowe kudu manut. Manut ku balapan. Kowe kudu manut Sida Beksa. Aku digonjak karo Sri Tanjung. Aku bakal diperkosa karo bojomu ta. Anu Sida Beksa. Bojomu wis kumindak sedeng ana ing netraku, ana sandene mataku, dhewe matamu kudu ngerti ana Tanjung. Tanjung. Ora nyangka orang ora nyangka orang ira anggon. Iki diedel-edel ki lho. Alon ora, ula kena kena kompleng e. Aku mau bakal dirudo paripeksa. Bojomu tumindak sedeng Sida Beksa. Aku ora mungkin. Tidak bisu, tidak Ora bisu. nyono orang ira. Lah, betul. Ning mburiku kowe kaya ngono, Tanjung. Tolong tok entar. Kowe tumindak sedeng. Kowe tumindak sendeng. Ajar esa. Ngayati deh. Tok tok. Yo kene. Wong sing paling tak tresnani. Ora ana liya nang donya. Jebul malah tumindakmu nglarani atiku. Ajar esa. Suwen. Ojo, wis ora usah ngomong apa-apa. Aku wis delok dhewe kelakuanmu kaya ngono. Aja dolanan barang landhep. Wiweke sapa? Aja dolanan barang landhep. Nyilek diluk. Milih ya ana tembung. Nyambut, Pak. Ah, bayar. Bayar. Ah. Anu golekno silet ya, Mas. Silete bongko pokok. Ngene tok. Nyilek diluk. Ajar esa. Piye aku kudu percaya kowe? Tok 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 tok. Tok tok terus. Tok tok. Piye aku kudu iso percaya yen ning ngarepe mataku kowe kaya ngono, Jung? Tok-tok neh ora iki. Ora, wis Gak anu tutup. Ah, kaya muntung ya. Nek gak anu nang dilok. Diiringi iki ben dramatis. Dramatis. Tapi nek keterusan kaya latihan. Toprak kok. Wadah nek toprak ajaran ya. Lang gitu. Iki paguyuban toprak terkenal saka Tulungagung. Tulungagung siswa sedaya. Sedaya. Budaya. Budaya. Siswa budaya. Budaya. Nggih, budaya. Teko ndi, Bang? Siswa budaya. Iki lho. Wis tumindak sedeng. Sedeng kowe bakal petani. Pateni apa petani tumone. Pira-pira tumone akeh. Tak
petani saya lagi dapat. Ateni. Pateni. Jeh Kang Mas. Iya, dipateni kok njeri. Belajar sik, belajar sik koplok tikes ngono. Oh, gak mentolo aku. Alah. Ora apa-apa wong toprak ora. Gak apa-apa. Ora apa-apa. Aku ora percaya. Wah, tak rogo. Ora diapa-apane kok. Lah kelaran Sampai muncrat. wong gerang kok ngiler. Wong gerang kok ngiler. Aku angger karo kaya ngiler. Kaya bayak. Oh alah. Alah pisane kok. Tuwek ngileran. Lah iya. Tuwek ngileran. Kowe kuwi lho. Lah iya aku. Ajaran. Aja mbok raga. Cara wong kelaran iki ngono kuwi. Wong kelarane gerak. Kuwi kelaran ngono kuwi. Kelaran apa kepenekan? Kelaran. Saya kok empuk. Saya rada keras. Aku ora percaya. Ampun Kang. Kuwi ora salah lho, kuwi ora salah. Sisan Ora perkara kan Ajar kok. Ki sapa-sapa mbok ajar iki piye Wong to? delok barang mbok ajar. Urang-urang yang ngono Dek kok. Ki sing perani Aki. Oh iya, Aku. Oh ya aku. aku ora percaya kan petin nih kowe. Kang Mas itu paksa. Tanjung sanggah mbok menawi mangke kedah pecah wonten asta panjenengan. Iya. Nanging saderengipun pun Piye? Ya omong apa kok gak jelas. Itu aku seru. Tanjung badhe mitungkas Kang Mas. Piye? Mbok pilih mangke getih kula angkondo banget. Iya. Teges Tanjung menika sampun tumindak sendhek. Terus? Menapa ingkang panjenengan ngendikaaken? Nanging kosok wangsulipun Kang Mas. Piye? Bila getih kula angkondo arum. Teges Tanjung menika taksih suci. Namung panjenengan Rebakmu Mas, rebakmu. kula tresnani Kang Mas. Wis mati dening aku jo kowe. Oh. Yen to. Oh. Ya ngono tak tambah 7 stek. Oh, apa enak Mas. Iki piye? Maksudku aku ngajari rebak kuwi lho ben rada anu. Oke, rasane Dek renah rene. Lha iki dudu Parah, Mes, rebab lek. Kang Mas. Monggo mbok badhe mitono dateng Mentol ora mentol kowe tiba Pak tiba. Keculek matane lho. Kesetrum lho. Ngene gak penak gak penak. Kena karo dalang lho. Lah kono lho. Iku mati barang iso meteng lho. Lagi mati ae cek bergendak Dek. Lah kono lho. Sakwise Samse mbok pateni. Hah? Kuwi nyawane jek urung begitu anu kowe ketok jek kena. Urung kita urung. Oh, sing kene Jek, sing kene Jek, sing kene Jek. Oh iya. Malah mbok ngonokne. Tak senggai. Wis mati ya, Dek? Wis mati terus iki. Terus apa lagi? Kamu kan mitungkas to? Iya. Terus mitungkas ora kowe paham mitungkas ora? Alah. Apa to? Mitungkas melih. Ah, meling to. Mekas. Mekas. Kan tadi sudah Iki kan mekas lho. darahe apa ngono ya ta? Kita B to. Lho, kok B? Eh, Nek ambune banger, Banger. kesek tumindak sedek. Sedeng. Tapi nek ambune hanggondo wangi arum, Iya. dek ora salah. ora salah. Heeh. Tambune ya. Iya, ambunan. Endi dere? Ya golekno ta darahe metune nggo ndi ngene. Ah, biasanya ya kono. Lah nek mau sing mbok suduk endi? Oh, kono. Lho, ngono terus kowe. Lho, Alah. Kaget. piye kok keliru terus? Kaget. Aku wong ketoprak. jar kakek aneh tenan. Ngedoprak. Serius, Gur serius. sat, ketoprak gur 180 lah kakek aturan. Kowe dadi bar ngaku ngene. Ya. Kowe madhep rono dadi dramane ben ketok. Ngene sik. Lagek. Lho, lagek ngono. Lah terus caca iki mek apa? Tata terus mlayu rono. Kowe langsung tundak dak ngono teblok. Lho! Tung, aja. Apa ini kene? Iya lah. Mas, tanggapan
ayo. Tanggapan ayo. Jare kon mlayu. Sapa sing Piye? ngomong mau ngongkon mlayu mau sapa? Iki Lho lho. Mas sing dikaren Mas komente nek wis lho terus tundak dak dak. Ngono bareng. Lah Ngono. Baleni. kali jaga kawedar ya goblok. Lah ora tau training lho. Aku mau nyawang buene nak ngadeg. Iki kaya wak pindang. Mo. Bareng saka kene. Iya. Kaya wak P. Ombu. Dosa. Dosa ben kualat. Pelah induk. Lho. Tundak dadak. Gaduh. Weh, maling. Bener apa durung? Ya bener. Lah kok cuangkem tok. Lah kudune lho Alatmu ki lho. ditabuh bareng. Kene wis ngene. Tabu to, Yo. Cah. Lho, ngono terus ditabuh bareng. Oh, alah Mas kok ya ora. Baleni. Yo. Bubuk nek. Lho. Lho. Oh, wes. Sepur Mas, sepur. Sebar minggir sik Mas. Minggir sik. Ngene Mas, aku wes sing Piye? aku wes sing jelas nih. Piye ta Ngene lho, nah aku mau ngene ta ya. Nek wis Aku lho alat iki dol. Gone sapa? Gone sapa didal? Maksudnya ditabuh Mas, tapi mboten bareng ngoten niku setunggal-setunggal nabuh. Nabuh setunggal-setunggal. Nggih. Tabu siji. Capek aku. Tabuh siji-siji, nek gak paham kok ya Allah. Lho. Lho. Pateni aku. Ora ketoprak rapaten. Kok nesunan. Dikira lho ya ora tenaga. Kok gaya karek lho kok Lah tapi ping 6 iki. Ya. Lah. ambune piye ambune? Tanjung. Nangis seneh kok gembeng-gembeng to. Rebape Mas. Ampune anggonda wangi jung. Ketonku. Ya ngono. Arang-arang ngene iki dadi ya ampun. Ayo ketoplarane ajine. Angger sedya dingek-ngek. Iki aku piye? Gak wis piye iki mung wangi apa banger? Wangi Ora banger. kok. Ambune anggoda wangi berarti kowe ora luput Tanjung. Aku sing luput kok Cuk. Aku sing luput Tanjung. Ruangkul bingkel-ingkel langsung. Heh? Iya kan ngono. Tau tak ingkel-ingkel muni. Ngono. Aku sing luput Tanjung. Ruk. Matine preman ya jegang ngono kuwi. Wong matine preman kok iso. Mati aja jengkel. Tak sunat. Iya, wah farah mene ya apik ya. Sae. Jan, ketoprak elok ki apike jenenge ketoprak apa Mas kayak ngene iki? Sido bubar. Gong niki wonten mamundutan Mbak Eni. Heeh. Wau bapak-bapak pamong ngersake Mbak Eni nembang nggih menika Apa? kaya pedang kuning lho dhewe. Podang kene bocah pe gunung. Podang kuning. Podang kuning berarti. Nggih ditayubke. Oh iya, buka bonang. Nem loro jijiro lu. Lah. Slendro. Dronyok. Oh meruh. Kok iso kemeruh ngono. Biasane nem loro ji. Mbak lho badhe pembagian door prize lho teputi. Pak Lurah mempersiapkan. Ya tembange kayak ngapa wae, buka bonang. Tungdak. Sugeng dalu para pamirsa ingkang rawuh wonten ing dalu punika. Sakmenika katuraken tetembangan podang kuning garep tayub grobogan bersemi.
atur pamitur dumateng Margogong ing desa Teluk Wetan yo. Dipinangkani panyune padha kene. Mas Komet. Ah, luar biasa. Nggih. Nggih.
Ini saya nyuwun tulung ngaturi Bapak Kepala Desa Pak Oh, Inggi. Pak Budi Santosa. Mbok Pak menawi Inggi. Pak Camat masih lenggah. Nah, Pak Oke. Camat ugi Pak Budi Santoso selaku Kepala Desa katuran Juga minjah jajaran wonten ing perangkat panggung. diaturi minggah napa panggungan. Oh nggih. Pak Oke. Camat dulu sama Pak Inggi. Oke. Nah, pelok, Monggo, Mas. Katuran minggah wonten pepanggungan Pak Camat kalian Pak Inggi, monggo disilahkan. Ya. Jebul kaes. Monggo Pak Camat ugi Pak Inggi Budi Santoso katuran minggah wonten pepanggungan. Monggo Pak Budi. Monggo. Monggo Pak Camat. Mas Komet, Mas Yudo. Nggih. Kenapa toh Pak Inggi kula aturi minggah Mik, panggung? Nggih. Karena saya ingin memberikan wujudipun tali asih. Oh, tondo tresno. Nah, tondo tresno kula konjuk panjenenganipun Bapak Inggi. Wujudipun sakmenika Bapak. Nah, ini wujudipun wayang Semar. Nggih. Semar ngerti Mas? Karepe kepiye? Mboten. Singkatannya apa Mas Yudo? Semar. Semar mesem neng kamar. Semari saka tembung Sengsem seneng. marang karahayon. Nah, seneng marang karahayon, seneng marang kabecikan. Nggih. Niki wanci saya membuat ini khusus kula aturke untuk Pak Inggi Budi Santoso. Nggih, matur sembah. Semoga Bapak dipun tampi sak menika Bapak. Tulung tok ndat. Nggih. Wah, Semar niki sosok pamomong agung. Karena begini. Wah, sepatah dua patah Pak Inggi. Ngap Ora enek dalang liyane dalang iksan aweh wayang ora enek. Ora enak. Kudu dalang iksan tok ning kene iki. ngapunten Pak Inggi, saderengipun biasanya nak regi umum niku 270. Wah, ngawur. Mboten. Oh iki wayang asli, wayang kulit. Wah, asli. Weton Klaten 250. Padane kulit jeruk. Aku tau digawekne kerdus e. Iki asli niki. Ah, nggih, nika wujud tali asih kula kunjuk panjenengan Bapak. Nah, monggo Matur sembah nuwun. untuk bisa koleksi hiasan di Nggih, rumah. nggih, nggih. Ngoten. Monggo satu kata dua kata untuk warga desa ing Teluk Wetan mriki, amre untuk kedepane kados pundi mekaten. Nggih, nggih. Kagem Bapak Ibu sedaya penonton nggih, baik itu warga Desa Teluk Wetan maupun luar Desa Teluk Wetan. Terima kasih nggih atas kerawuhannya nonton pagelaran wayang kulit sedekah bumi nggih. Enten Cak Komet kalih Cak Yudo kalih Mbak Eni lalala. Ngapunten nggih. Mbak Eni aslinipun niku wingitane niku ceritane pas ten Bali Dusun Pak Care tangklet. Sindene sinten Pak bintang tamune? Mbak Eni sapa ya? Kula nggih anggere ngarang. Mbak Eni lalala. Tapi saya ngoten lho, Pak. Saya ngoten nggih. Nggih. Lalalala. Ngapunten nggih Mbak Eni nggih. Mboten napa-napa. Saya. Nggih, kalian
sedaya masyarakat Desa Teluk Wetan, saya mengucapkan terima kasih nggih yang dalam kegiatan Sedekah Bumi 2026 ini sungguh luar biasa nggih. Guyub rukunnya sengkuyung dalam memeriahkan Sedekah Bumi tahun 2026. Kangge Karang Taruna kula matur suwun sanget. Rencang-rencang perangkat desa nggih. BPD atas supportnya Linmas nggih, teman-teman Ansor juga membantu kegiatan Sedekah Bumi yang kita mulai sejak malam Jumat ngoten. Nggih. Mugi-mugi nggih desa kita diparingi lemah gipah loh jinawi. Amin. Amin. Tentrem Karto Raharjo. Amin. Bapak Ibu sedaya nggih diparingi rezeki ingkang kathah melimpah seger kuarasa. Amin. Nggih, Awet ngomong anak putu. Nggih. Amin. Sampun, Pak. Ampun. Niki kula angsal info saking para pamong wau, Pripun? terus Pak Lurah sing nyanyi dangdut. Monggo Sakit swantene. Klintu. alang kita. Suarane apik lho Mas Komet. Lah nggih. Pak Lurah iki titele Budi Santoso Eskar. Eskar. Sarjana karaoke ini kan. SPD. Oh SPD. Apa? Sarjana karawitan. Mboten nek niki karaoke. Maka Pak, Ngeten. napa Pak? Lagune napa? Request Boten. apa Pak? Request. Silakan. Wow, request rencang-rencang Pak Carik kali Ya. Pak Inggi namung niki wau kanton Pak Inggi kali Pucang Kilen nggih kali Pak Inggi Karanganyar. Oh, Menika nggih, tasih nggih. ingkang tasih ten mriki. Oh, nggih. Nika nyuwun lagu dangdut mangke nyuwune Cak Komet ingkang. Oh nggih. Niki napa-napa saged to Pak? Sakit. Nggih, saged. Sing mboten saged mung siji. Ngatur. Nyaur utang. Lah niki kali-kali niki pamundutane kok medeni kabeh ta, Mas? Apa ta? Niki gelandangan kali Gelandangan. sebujur bangkai. Mbok yo sing seneng acara Wes pas to sebuju bangkai. Iki mau batang Mas mau. Oh iya. Pas to. Ah sing sampeyan mbujur, Mas. Bangkene kowe ya. Anu menika dipun kanthi kalih Mbak-mbak niki nggih. Siap. Mbak Ah, Eni apa, kalih Pak? Mbak sinten Mas ingkang keparing. Dangdut. Mbak. Dangdut. Ini sapa iki Tengah, pojok tengah. iki nih. Oh, pojok. Nah. Niki. Loro Mbak Vita sama ini. Oh iya, ya Sapa Mbak. iki? Sama tiga iki menik-menik iki sapa? Nah, ayo berdiri. Wajah baru kok. Sesuk seloran, Dok. Besok kosong enggak? Oh, besok tidur oke. Mbok susul ora? Enggak aku. Berdiri ya. Lagunya apa? Napa yang viral-viral sekarang ya boleh? Monggo sing penting Napa? dangdut. Oh, ngoten. Oke. Nggih. Umumnya plaka, Mas. Ojing together. Oh, ngono. Ojing together Platka. Malam terakhir. Nah, Oh lagi iya malam terakhir, yang Mas. terhit nih malam Malam terakhir. Terakhir. Nah, ayo berdua. Berdiri. Malam terakhir. Ayo Mbak berdiri Mbak. Ayo engko pikir keri ayo. Nah, yang penting ngadeg sih. Siap, nggih. Oh nggih. Oh, Pak Egi request aja mau turun. Nggih, dipun asta. Oke, dipenasta, Pak. Wah, ya, sukses selalu Pak Enggi, sukses selalu. Welahan yo ngono. Ah, saiki gentenan Teluk Wetan. Iya. Welahan jane tanggal 29 April ning gandeng tumbuk ya ora sida wayang. Nek Alah. 30 yo kenek lho jane ngono. Geser. Ndak. Ayo, malam terakhir Mbak Vita. Oke. Malam terakhir. Garap ojing ya, Mas. Oke, Mas Dika ACC. Kayak ngopo ralnya dulu. Volume naikkan dikit. Malam ini Oh iya. malam terakhir Oh. Begitu. Iya. untuk mencurahkan Heeh. Mbak genteni Mbak. rasa rindu di dada. Iya, begitu. Esok Kowe Pak. Aku sing di Kowe Pakku.
Esok aku akan bergilama kembali. Kuharapkan agar engkau sabar menanti.